Allah mongso. Ikhlas apa orane aku ora ngerti. Tetep tak tampa kabeh sangka bentuk rasa emane. Kaya-kaya padha wedi pas mongso padangi teko. Banjur terus ra peduli marang kabeh pengarep-arep. Pikiran demit pas ngelamun ning wektune peteng lakon. Iso wae kuwi namung bukti nyoto saka katresnan. Tegese demen nanging ora perlu kelair. Wis tau kebukti pas kala mangsane. Kuat sejatine aweh cahya marang sak kabeh. Masih saiki lagi mudun-mudune, remeng-remenge rodok mundur saka perjuangane. Wayahe bakal teko, awake dhewe bakal bareng nang kono. Sasono bebungah lan anget-angete. Katon nang praupane tunggunen kaya sabarku nglakonine kaya sabarku iki.